Dina bujana campur sari masuk deh. Yeneng tawang ono lintang aku ngenteni marang meko hengang kosong som takon war toni reki janji aku eling sumedetra sing tias ingsun iki sing penak iki sone injih Kang Mas engko nggih kacang mas piro Kang Mas oh Kang Mas krungu ku nggih kacang mas demi duwe kacang mau piye duh nimas ingsun prasopo sineksenan bumi langit ngancing iki tekan ndi kepiye to Ki Dalang ya tekan ndi ki mau janji wis mosok janji terus Mas tekan grenjengan iki janji aku eling ngenteni padang rembulan semoga dia
wis jam 09.00 wis metu limbukan. Gayeng-gayeng. Dilanjutke ya, Nduk. Iya, Kang Mas. Sinar budaya campur sari masuk Buat ibu-ibu Sinoman yang di sana selamat menikmati campur sari Sinar budaya masuk Jenengku enak ya Mas. Ya iya. Rasa tresno asih lho. Ya iya. Asih iki sayang. Heeh, welas asih ngono ya Mas ya. Jenenge ya Widya Asih. Widya Asih. Wanita yang penuh kasih. Gitu ya. Ya iya. Aduh. Cah kene kok. Ngono ngerti tak romantis. Bunda Yuni ora kleru pokoke. Cah kene omahe kono. Ya. Semoga. Nggih.